Ya kan semuanya belum sayang. SD belum, bulu mata belum, ayam belum. Kau pikir hanya begini? Enggak, maksudnya dereng sayang, dereng genep. Lagi permulaan. Katokmu ketok diguyu bojoku lho. Ya. Katokmu ketok diguyu bojoku. Jangan cacilik melek. Melek pa? Ikimu rong pak anu Tandra, sing ikimu gerung, kikar iki beda. Yo di padane disit Tandra, wong sing siji malah kayak sebelah, sing sebelah rong mbok apa? Rong mbok tak tambahi sing. Oh, cimuk tambahi sing.